Assalamualaikum guys. Mari kita ngopi dulu. Halo monggo, Pak. Masalah? Ya mbak, kan jengkong sih nih. Belum. Di kantor bilang. Iya kopi loro pak, bilang di sana. Pancoku burung rene dulu kopi nih. Tapi kopi ini ya, kopi ini. Ini Mas Nato. Ngabang ya siap. Mas Nato. Ya duit seneng gue sih ngabang itu. Monggo guys kita. Iya langsung diumit bisa. Bisa mau 6 minggu tuh. Ya kok nggak pakai namanya Bu? So, Enggak memang ini. Pokoknya kita dan urip ngopi bareng. Kita iki uripe pada susah jadi kudu braya nang dunya. Aja nakal karo kanca, aja nakal karo tangga, uripe pokoknya. Aja. Orang kamu mau kan awe kabar jare susah. Mau diceritakan nang ini kepriwe? susah. Diceritakan kok ya isi. Yo lah diceritakan kabeh seperlune bae. Yang seneng diceritakan kok ya para panas. Ya sing penting selama ceritane ora aib-aib banget ora apa-apa. Nek kan ukur ceritane gampane ngomong kan wong susah kepengin njaluk diterangna, wong seneng njaluk diwai apa ngon pengarahan apa. Mereka cayatin. Iya kan? Ini mau cayatin kan biyen cilikane Jiki wong duwe bojo ya ora ya. Bujung, sama bujung yo. Siki ya Nek mau yatin kecil mana Pak? kecil. Iya, langsung. Tapi kan ukurannya menungsa udah banding-bandingan susah kan. Wong uripe semakin anak beban, itu semakin mendidik berdiri kan. Memang nek diterima secara rasa, omong nek diwai susah kan rada gelem kan. Rada gelem wong sampe yang tawari susah gelem urip ora gelem. Karepe seneng dan bebas. Tapi kadang-kadang sing jenenge wong urip kan ora bakalan adoh karo perkara susah, seneng, mesti kepanggonan kabeh. Ini kan ceritanya memang dek-dek. Berarti meskipun susah juga bisa seneng. Nek wong nek oleh susah kuwi oleh kan. Tapi aja nemen-nemen susah malah frustasi. Aja terus ulo. Enggak, ya terus oleh tapi Oleh. aja nemen-nemen kuwi guys. Aja nemen-nemen terus wong seneng ya oleh Kang. Ning ya aja nemen-nemen ngelingi. Seneng ngedek di atas derita orang apa ora maning iki paling repot kan. Ngerti umpi kopi neng kepenak ketika nih mumpung anget. Neng nang dunia kang sing jenenge wong urip iki susah kabeh asline. Asline susah kabeh. Asline iya seneng kabeh. Bagaimana menyikapi hidup baik kayak gue.